Saha sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Naima Janatin Akbar. Kanthi irah-irahan Kembang Edelweiss. Srengenge wis kawit mau ora katon saka pandelengku. Apa maneh mega kang wernane abang marun semu oren. Cetha malah wis ora katon. Swara-swara manuk pating cemuwit kang biasane tumeka sadurunge srengenge angslup uga wis ora keprungu. Wayah bengi pancen wis tumeka. Malah saiki jam tembok kamarku nuduhake wayah lingsir wengi. Iya jam 1 kurang seprapat. Mau tamu kang jagong ana omahku lagi padha mulih. Mas Antares pancen pawongan kang grapyak lan sugih kanca. Mula kancane kang teka njagongi kepitung akeh. Mas Antares saiki dheweke ana ruang tengah. Kandhane mau arep njupuk camilan. Dadi manten lan nampa tamu akeh tekan bengi jebule lumayan ngentekake tenaga. Mula senajan aku lan Mas Antares wis mangan sapungkure salat Isya mau, wayah lingsir wengi kaya ngene weteng mbalik krasa luwih. Kanthi pangrasa jujur, Mas Antares ngono dudu priya pilihanku. Sabenere aku wis duwe kanca cedhak jenenge Irfan. Kancaku saangkatan wiwit jaman SMP. Irfan uga wis nganggep aku kanca cedhake. Senajan aku lan Irfan ora duwe komitmen kaya bocah-bocah kang lagi pacaran. Meneng-meneng aku lan Irfan padha-padha gelem mriyoritaske. Dheweke kang nyambut gawe ana njaban kutha gelem ngusahake kanggo kepethuk aku yen wayah mulih. Aku uga gelem ngusahake kepethuk karo dheweke senajan jam nyambut gaweku ana pabrik kegolong ketat. Nanging tekan semene dheweke durung wani nglamar aku. Ojo ngarepke aku, Damayanti. Aku nyambut gawe isih anyaran, durung nganti setahun. Luwih apik kowe golek priya liya sing luwih tuwa saka aku. Ngono jawabane nalika dak takoni kepriye kabare sesambunganku karo dheweke sak banjure. Lah kene yo, yen awake dhewe saumuran, apa kleru? Pitakonku. Ya ora ana sing kleru. Maksudku yen priyayine luwih tuwa ateges luwih mapan lan luwih siap tinimbang aku. Kowe rak yo ngerti dhewe. Adikku isih loro, kekarone isih SMA kabeh. Durung yen kabeh pengin nerusake nyang bangku kuliah. Jaman saiki wragat sekolah ora ana sing murah. Ngono penjelasane saka Irfan sing akhire dak yakini. Mula nalika Mas Antares bareng keluargane teka nglamar aku lan keluarga ora duwe alasan kanggo nulak. Mas Antares kang 4 taun luwih tuwa saka aku, wis luwih mapan saka aku lan luwih dewasa saka aku. Mas Antares uga paham ngenani aturan agama. Sasuwene iki sing dak rungu saka kanca-kancane, dheweke ora nate duwe sesambungan pacaran karo wadone. Uga ora nate metu mung wong loro karo kanca wadone.
Cekake crita aku lan Mas Antares ngono dikenalake. Ibune Mas Antares kang ngluwentah murid-murid ana sawijining SD. Kancane Pak Diku. Aku gelem janji Mas Antares uga gelem dikenalake karo aku. Nanging wis dudu rahasia maneh yen sadurunge Mas Antares milih aku minangka sisihane wis ana siji kenya kang dilamar nanging terus nolak. Jenenge Prastista. Biasa diundang Titis. Titis pancen dadi kembang desa ing kecamatanku manggon. Dak kira ora ana priya kang ora seneng karo Titis. Dheweke lulusan paling apik saka sawijining sekolah kebidanan. Lan ing kabupatenku manggon dadi bidan muda paling teladan. Kejaba iku praupane manis, nyenengake lan tindak tanduke prasaja lan ora neka-neka. Rembulan kang kaya nggantung ing langit kono bisa tak deleng saka kamar. Amarga jendela kamar dak buka. Rembulan kang katon separo iku kaya nuduhake apa kang dak rasake bengi iki. Mas Antares, apa aku mung bisa entuk separo atimu kaya wujude rembulan kae? Amarga separo atimu isih kanggo Titis. Ngono pitakonku ana njero ati. Dek, kok jendela kamare dibuka? Wis bengi, luwih apik gage ditutup. Suarane Mas Antares sing dumadakan teka gawe aku kaget. Durung nganti aku njawab, Mas Antares wis nyuwara maneh. Iki Dik, jebule jenang lan kembang goyange isih akeh. Ayo dimaem bareng. Aku cepet-cepet nutup jendela. Terus adep-adepan karo Mas Antares ana dhuwur kasur sinambi ngemil jenang lan jajanan kembang goyang. Ya ngene iki Dik, sing jenenge jejodohan. Dak kira akeh wong bisa nikah, nanging durung temtu nikah karo pilihan nomor 1. Mas Antares miwiti kandha. Kaya-kaya ngerti karo apa kang dak rasake bengi iki. Biyen mbak misanku kaya kowe. Dheweke wis duwe pacar. Pacarane wis suwe, nanging pacare ora wani nglamar, malah dilamar priya liya. Priya liya iku sadurunge nglamar mbak misanku, nate nglamar kanca wadone nanging ditolak. Iya Mas, ningkah iku tegese mangerteni kepribaden pasangane sawutuwe. Sing wis pacaran suwe durung tentu ngerti kepribaden pasangane saben dinane sawutuwe. Mula kanggoku ya padha wae, sing penting awake dhewe padha-padha antuk restu saka wong tuwa. Oh iya, sing dak utamake uga restu saka wong tuwa. Wis ya, aja dipikir maneh. Yen priya wis gelem nglamar wanita kanthi karepe atine dhewe, iku ateges wis siap ndadekake wanitane siji-sijine wanita ing atine. Aku mesem lan mantuk-mantuk. Iya Mas. Aku lan Mas Andreas nerusake maem jenang lan jajanan kembang goyang sacukupe. Ngancik jam 1:30 Mas Antares ngrogoh tas rangsele saka cedhake meja kamar. Sedhilo Dik, aja turu dhisik. Mas Antares kandha karo nyedhaki aku kang isih lungguh ana dhuwur kasur. Mas Antares nyekel sawijining kembang. Iki jenenge kembang edelweiss. Iki khusus kanggo kowe, Dik. Khusus kanggo aku? Maksude piye, Mas? Mas Antares unjal ambekan sedhela. Biyen nalika SMA, aku nante muncak
nyang Gunung Merbabu karo kanca-kanca sekolahku. Ing kono aku ngantukake kembang iki. Impenku jaman SMA semono, kembang iki bakal dak wenehake sisianku. Kembang Edelweiss kang diulungake Mas Antares marang aku dak tampa. Iya Mas, saiki kembange wis dak tampa kanthi tulusing ati. Aku lan Mas Antares terus mapan turu. Jalaran awak isih kesel lan pikiran durung sawutuhe penak. Aku lan Mas Antares milih ora langsung malam pertama. Jam 1:30 esuk dak sawang Mas Antares wis turu angler. Siji karo aku sing durung bisa turu. Kembang Edelweiss saka Mas Antares mau isih dak cekeli karo dak wolak-walik senajan aku ora bisa ndeleng wujud asline kanthi cetha jalaran lampu kamar wis dak pateni. Mas Antares, dak kira kowe cuek, jebule kowe kok romantis. Nyimpen lan ngrumati kembang Edelweiss kawit jaman SMA nganti saiki mung niat diwenehake kanggo sisihane batinku. Sabanjure aku lagi bisa turu. Jam 3 esuk lampu kamar murup. Aku kaget. Aku kang lagi jam turu kepeksa dadi tangi terus lungguh. Dak sawang Mas Antares ibut karo tas rangsele. Dek Dama, bengi iki aku kudu budal ngliput berita. Ngono suarane Mas Antares sadurunge aku takon. Kudu budal bengi iki Mas, ngliput ana ngendi? Pitakonku. Iya Dik. Iki wis dadi resikone wartawan. Mengko yen wis mulih wae ya tak kandhani. Mas Antares ngrangkul aku lan ngambungi praupanku. Dak budal ya? Iya Mas, hati-hati ya. Mas Antares jawab. Iya. Karo ngadeg uga karo nyangklong tas rangsele. Sabanjure aku wis ora bisa turu maneh. Jam tembok kamar nuduhake jam 3:30. Lan sedhela maneh jam 4 wis azan subuh. Mula aku terus milih resik-resik kamar lan tata-tata barang kang katon rusuh. Sabanjure aku milih subuhan ana langgar cedhak omah. Sawise subuhan ana langgar nalika aku nyaponi teras omah sekitar jam 5 esuk. Aku dikagetake karo kabar kang digawa pakdeku kang dadi kancane ibune Mas Antares. Dama, aja kaget yo. Sisianmu tiwas dadi korban tawuran nalika ngliput berita. Suarane pakdeku kaya bledhek ing wayah esuk. Aku langsung kelingan karo wejangane Mas Antares mau bengi. Uga kelingan karo kembang Edelweiss kang dak tampa saka Mas Antares. Aku wis ora bisa nyuwara apa-apa. Aku mung bisa ambruk nglimpruk ana jogan. Karipta dening Naima Jonatin Akbar. Saking kula pribadi Subadi Prawoto ngaturaken sugeng riyaya Idul Fitri setunggal Sawal 1426 Hijriah. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 6 tanggal 8 Juli 2023 ing Ngayogyakarta.
Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.